Ki jane kena apa to kok nangis? Melok sapa? Melok Leti. Leti ning ndi? Leti yo ning ndi? Leti yo ning ndi? Nang nangis sing banter njajal tak rungokne. Nang nangis. Wong kok senengane nangis. Lah ngono kuwi piye jirine? Kena apa ngono ki jenenge? Melok Teti ning ndi? Sing rese sapa ki? Awas nek ketata pondo. Nang rene metu, aja sembarangan. Awas, sakit itu. Mae gak roh bar ketata pondo sakit ndase.